Iku terus masyhur. Syafa'atul Quran iku daf'ul adab. Apa? Nak syafa'atun nabi ku ikhrajun ummah minal adab. Mulane wong Islam ku bena syafa'atan. Jadi nak syafa'atul Quran wong ora sida disiksa. Nak syafa'atun nabi wis disiksa iki iso dientas. Jadi gimana wong Islam duwe dua syafa'at. Aman kan apa? Lah sing perlu syafa'at ya wong genep. Genep. Ya ben ngerti lah. Ya jadi kayak ada Abu Hasan apa Asadi. Untung Allah ngendikan wa kunu ma'asad. Warka'u. Nah cara kowe kon wa kunu minasad ngono rezekimu pertama iku bodho ni. Untuk bojo pertama ya kok. Sawangane HP di masa depan. Sawangane calon mubalek. Sawangane bisnis samurai prospek. Wong tuh bojo pertama iku bodho ni. Ayo jajal ke ibadah apa sing ora berangkate bodho ni. Dikiyaino pura-pura saleh le Mas tetep apa ya jajal. Ora kok. Ora ayo jajal. Pemenang estoko itu pencitraan apa? Kenapa itu jatuh Mas Dwi lo wanteng. Asut deh. Abi apa deh? Ngelirik sih deh. Kulon pengagum Rasulullah, pengagum paham, pengagum paham. Kena apa sih akhir hayat kok kon radungo tapi mangkana akhir kalami. Itu kan Nabi kan buat ngintikan kan apa mati dungo itu orang. Mereka dungo itu riskan neng bab seperti ini lah. Di konteks rawan ya. Dan sosial lagi maksud kau apa yang ada lo betul. Neng harap di pengirat. Lo lumayan aku Mas ngaji jalan nak takut pengiran kan apa macam jalan nerang no Quran ini jenis. Selesai. Lho iya misalnya malaikate jenis basunan kudus. Kan aman, jadi iso maca kan. Dites iso. Lah nek iso diwari pernah putu. Warai le Bang Barno ae salah. Ya dadi iki sing mboten iki ngaji kula senajan to guyon ini ati ikhlas. Kene apa wong kok kon maca la ilaha Allah nak ngistilah la ilaha illallah apa wal baqiyatus sholihatu iku khairun inda rabbik wis adonge rasa kecam teman. Mulane riyen ketika kita pertama latihan jadi wong alim. Wal baqiyatus sholihatu kan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alhamdulillah ditafsiri kalimat tasbih. Ana ulama darani semua amal apik. Kula riyen koyo setuju semua amal soleh Mas. Ini bareng tua-tua. Seneng sing tak ilahi wae. Lah amal soleh misalnya kayak ngapi rondo nih atau mau buat jajan. Nah cara guyonnya kayak kayak ngurmat yatim, yo sambo elegus. Repot mana? Wah yatim itu, ini cerdas. Kamu ini pasti cerdas. Nih masuk yatim itu. Apa? Nago ya. Cerdas gak? Dong gak? Jadi amal soleh apa wae nak kok rai-rai ngene iki maklul apa? Maklul. Rawan masa. Kuwi apa gowo iku? Kulo budi pengajian nyiarno Islam. Ah, pangeran perso banget nah, ana hitung-hitungane. Buktine nak mulut wani kredit ora mulut rawane. Kredit kok golek wulan niku. Ya kudu ngerti ya. Apa sing laris mulut? Rejep terus? Sawah. Sing pacekle apa? Tawa poso ya? Poso. Poso. Rodo iki rodo kae iki. Mulane ngaji. Kok ono Mas, rezekine ulama kok iso ngenteni musim kok. Cara kula seram masuk. Ya berko ulama iso sabar. Ini mungkin depan ya. Orator ya, tidak balanin. Lah mulane sapi iku tuh. Mulane kula nu setuju mek dawuh Imam Syafi'i. Kena seneng pangeran tenan kana bena kawa bena wa khobi bagian wat khob hal sing sembunyi no sal kados kula kula wis kula crita kula bukan niat sombong karena itu yang saya alami bukan donan bukan takminan yang saya alami kula misalnya mulang Quran ya wedi salah jenenge wong ya tapi sak goblok-gobloke wong Islam iku ketika bener ngisnatno ning Quran
ketika salah itu nyalahno kiai ini. Iku luar biasa. Iku yang harus kita jaga. Mubalek ra iso ikhlas ngene. Wong Islam apik. Kali kula mulang ikhya bener. Wong dadi apik mergo ikhya. Iku terus kagum mbek Imam Ghazali. Kagum Gus Bae mau mbek liwat. Terus kagum Imam Ghazali. Iki nek salah endi salah aku ra Imam Ghazali. Justru iku aku seneng, Mas. Karena kene iku terus untuk posisi korban. Jadi sampean ketemu pengen Gusti kula mulang korban mawon kok. Jenengan hisab lah yo yo. Asli kurban itu nak apik wong Imam Ghazali, nak salah misalnya macaku salah, salah aku. Justru aku seneng. Wong kurban kok jenengan hisab lek Gusti ngono. Dadi ben iku Mas. Lah iku jenenge hobi ah, kowe duwe sistem sing dadekno kowe iku wani matur pangeran. Imam Abu Hanifah tahu mulang hadis nang fase-fase. Sopo iki diulang? Ditakoni sak iki doatul hadis. Hadis dadi sio-sio, wong hadis ulang nang wong macam-macam. Ben wong sing dikrungokno iku hadise Nabi. Suatu saat nak tobat mergo barokah hadise Kanjeng. Aku wis ra mikir nek fase kok ora tak mikir ben wong iku terpaut, tercatut, tersandra atau terikatkan mbek dawuhe Kanjeng. Dadi aku ngene iki maca Quran iso wae cara hukum sosial ta. Wong Quran Nabi ngene kok mbok waca wong nganggur-nganggur ngene iki misal. Misale malaikat Jibril iso komplain. Lah yo lah Quran ku kalamu wos. Aku kok langit sapi itu medun kanggo ahabul kholqi terus mbok wacane wong nganggur-nganggur maksud temen iku piye paling bener jawabku mpun nah, Jibril mpun jenengan ikhlas no mah ben nak mereka terhibur terhibur mbek balamu nanto syafaat yang mergo kramate kalam nek ora paham yo pantes umpanjen wong ra jelas ora oleh para pekala pun lho kula tak kenang ning bab niki justru kula sebut ning karena ini memang penting. Kula tak kenang paling ning Banabe peternak Badul Hajjan. Iku beliau cerita. Aku dhisik giye pertama mulang yo ora wani. Kula nang ngundang Mbak Jen pernah putu. Mergo wedi salah. Matur giye kajen kula mboten pura mulang mergo wedi salah. Ternyata wedi salah iku cara giye kajen sombong. Kayak nabi ya. Wedi ra wedi jenenge wong tetep salah. Justru kepengin sempurna iku sombong nek cara keluarga kajen. Wong terima makhluk biasa ra nabi ra wali kok kepengin sempurna. Wedi salah. Ane wong sing mandhani mergo biasa salah. Warwer ae pokoke. Iku hitungane padha, Mas. Sing profesional ora padha. Padha ae kok. Lah iku jenenge hobi ah. Dawuh Imam Abu Hanifah, kafa min tarkihim al ifadah atau at taklim itu. Sing diarani idho atul hadis ora kok diwacane wong fasik tapi tarkut taklim iku itu. Contoh paling gampang ini, contoh paling gampang. Ada orang punya banyak musibah, Mas. Terus diperdengarkan ilmu psikologi atau diperdengarkan ilmu sosiologi. Namanya hidup ya ada masalah, namanya roda ada naik, ada turun. Berarti yang bikin dia tenang adalah nasihat nanti roda bisa naik. Oke, itu satu ilmu. Oke, dan kita nganggap ilmu itu benar misalnya. Misalnya itu benar. Terus ambek sing diperdengarkan kabeh wis ditulis ning Allah Mahfud. Wis ke pasrano ning pangeran. Terus itminanul qalbi. Terus cara pangeran luwih ridho di wong tenang mergo ilmu sosiologi normal ambek sing krana dawuhe Kanjeng Nabi. Misalnya wa kullu shaghir wa kabirim mustaq. Kabeh wis ditulis. Rak mendingan sing dawuhe Nabi. Dadi maksudnya Abu Hanifah wis pokoknya dawuh Nabi ku dilempar wae ning pasar. Kok ben nak wong apik ya mergo dawuh Nabi, nak wong ayem ya mergo dawuh Nabi. Dadi Nabi ben tetep aktor mau ya balik neh ning aktor, ya balik neh ning wong apik ku ben dadi. Kok ngene iki ngaji Jalalain kok kangkang sing rasa kiai mergo barokah ngaji Jalalain. Sing iso pidato kulaan ya barokah Jalalain. Kok sing bingung ayem ya barokah Jalalain. Timbang diayemno mbek saweran. Dong ya. Lah iku jenenge hobi apa? Beliau wis duwe cara teori ketemu pangeran iku piye? Kok kula ngaji ngenten kan guyon terus. Normale wong ngaji ora oleh guyon. Mergo kasratu dhikitu mitul qalban. Wong kakean guyu atine mok mati te wong gremeng malah ari ndok kodok kodar. Iku ancamane malah kafir. Ora trimo tumitul qalban tapi kafir. Jadi malam yardo bi kodoi walam yasbir ala balai fal yatub robban siwai. Malah lara kon golek pangeran liya. Ora oleh manggon bumi ini malah lara kabeh. Ora oleh pidato barang ha mesti nung. Manggon bumi ora oleh apa meneh.
giato. Lah maksudnya ngene, wis tak hitung napa? Dadi guyon kula wis tak hitung cara ketemu pangeran ditau. Kenapa hak nek ngaji guyon? Niku wong frustasi dan. Timbang buta rumah sakit jiwa niku larang, Gusti. Mendingan rebo. Nah. Eh, karemu sakak. Lah iku jenenge wong alim tenan. Maksudnya iku kowe nak ndek pilihan iku ana khobiah benaka wa bena. Lan ana wali ulama ya gak tau salat sunat. Alasane nak kabeh wali wong ulama kabeh salat sunat. Iku kok dikira wa. Lah nek kudu standar terus piye? Lha Mas, misale ana masuk Islam, ana wong abe masuk Islam. Terus delok nggih Mansur salat duha 8 rakaat. Gak sing ideal kan 8 rakaat. Qobliyah duhur papat. Sing ideal. Ba'diyah papat. Durung asar papat, bar asar bintu. Terus antarané maghrib isya awabin 20 rakaat. Terus bar isya 13, Mas. Apa yakin abe masuk Islam ora sido? Waduh. Nah. Wah, aku masuk Islam loro kabeh. Tapi nek ape masuk Islam roh kula. Esuk ngopi, aku. Ya subuh rakaat pas apa? Bar iku ya gojo-gojolokan mek tangga-tangga wis ngopi-ngopi ning Tegal. Pokoke kepenak. Jebule masuk Islam ra piye-piye to. Jute ra piye-piye penak wae apa? Dadi wong yo mikir tok kono, yo mikir awakmu dhewe wae, bocah kok. Dong. Waduh, misalnya apa takok Islam kok luarang kudu nggih panggung gawe. Ya ora ya rasa diterus banget. Ya kula termasuk dewe Imam Syafi'i sing kula kenang. Ki nek pancen parek pangeran, ya kunu bena ka bena ku khofi'a iku di amal rahasia sing kowe iku wani nerangno ning pangeran. Kowe wani jelasno ning. Ya mau, semua loh mas misalnya sekolah cek fasek cek apa pas pengen mati muni Allah wa la ilaha illallah. Karena muni yang lain tuh riskan, no? Jajal kayak semua muni apa jajal? Kayak ngandalo pidato mau hajun tuh apa? Ngandalo jalalan ya wong bingung nih. Apa apa jajal ngandalo? Nah cara kayak Hamid Pasuruan, Dawi bapak nih, pas beliau mubun tidak kok, ya, kayak ngopo jenengan mubun. Iku susah, soleh iku kar, soleh soleh ku gini kira tangguh ketemu pangeran. Beliau gara-gara terkenal soleh, wong dosoan dong ya kayak itu. Ini masyur, ya Hamid Pasuruan, Mbah Maimun, kuabe ku lo mau mergo karpe ku kersane kan wong soleh-soleh ku dewe, aku sanggup ketemu pangeran, wong terus dong ya kayak jadi nganggup duit ini hisap. Ini Mbah Maimun, Mbah Hamid Pasuruan, dulu mau ini wong cerita wong ape ya, ini cerita wong ape ya, ini cerita wong ape apa? Dong ya? Ya, saya terus no dewe, soalnya cerita wong ape. Ya wis ngerti ya, jadi kata syafaat itu di makna pitulungan itu istiqmal urfan wah. Nah, sebetulnya makna syafaat itu genep-genep ai fil khairi wa syarri. Mulane ana ayat wa mayasfa syafaatan sayiatan. Ya tapi iki mau cerita ae ora sambuk lebokno ati no. Mesti cerita. Ya ora sanggup pidato keruwetan ya. Ya iki ning kitab Al Mufradat fi Ghoribil bil Quran. Keruwetan-keruwetan mana bawa pidato keruwetan. Ora dibayar malah. Tapi kalau kan di kepentingan sangat, ya, buat nanti mau kepentingan sangat berkepentingan. Mereka kalau kepingin itu, memang ada intiman. Kita ini digabung-gabungkan. Cara Abdul Hasan apa? Asyadin. Pas mau cayat, wakunu ma'as sodikin, ma'ar rogiin, warka umar, pokoknya ma'ah. Untungnya pangeran orang munimin. Munimin mata ya. Oh banjot mas. Rai-rai mubalek kon minas solihin, wabut mas. Kan min kan berarti dia harus berstatus sama ya. Lho kowe kon kun minal ulama jebrol tenan. Utek ngene kon ngalfiah ngapalo qawaid. Tapi nak ma'al ulama ngaji jejer wong ma'awa ya apa? Ma'aw kan sertane. Lho iku nak ra wali ra iso maca. Wa kunu maksudin. Law qala wa minas sadiqin berat. Kuwi rezekimu kok bodoni kok misale kok kon. Apa minas salihin minas sadiqin. Untuk bojo yang modalnya bodoh ini lho mas. Lho ini pas ngelamar janjinya ya Masya Allah. Lah yang mau perintah kok wakunu minak sodikin kan kue dewe sing kudu bener. Oh remek-remek. Untungnya Allah ngendikan. Ma'ar. Warka'u ya ma'ar.
Iso wae rukukmu gak eling pangeran, tapi makyam, imamum iku wong sing eling. Nah, cari Imam Syafi'i iso wae dari patang kuloh wong sing Jumatan ana wali ini wis kesafaatan. Gowo ora delok salat, mulai delok wali sitok sing pojok iku. Ya ya. Eh wali saiki dadi dhuwit, saiki wali melarat ra usum ya. Ana periode nek napa? Ra usum. Ya wis beda era wae. Wali ini gue ATM ya. Tapi keluar tenan. Yai sepo-sepo ini nanti guyon. Tapi guyonnya wong alim. Kalian Gus Kamil putrane Bang. Kalian kulo. Kon golek ana hadis, jare ana riwayat sing sumben akhir zaman. Ku syaraté dadi nggih iku sugih. Ternyata wonten tak goleki ana ning gone apa hadis Imam Suyuti sing kumpulan lho. Kayak Imam Suyuti jamek il kitab jamek hadis Imam Suyuti. Sumben zaman akhir ku wong kudu di dinar mbek dirham. Terusane yuki mubiadina ben ngaji ora entuk jejeg. Ben ngaji ora entuk jeneg e, ora entuk jeneg. Tangen-angen iku bener. Dadi maksud yo erane ku wis beda. Wis jajal kowe pidato ha, terus ora sangu yo ora entuk sangu. Iku yo sofaseh ta ora? Melo ya. Terus koyo wong bola-bolon. Yo, bangun mus mobil. Masya Allah. Ya, jadi kata sapa teling-teling. Buat ini ben ngaji tenan. Jadi lapan. Kalau ni gak ada kitab, ya mirip-mirip Nahjul Balaghah. Tapi yang urusan hanya adab mamun. Buatan urusan akidah, urusan adab. Sayyidina Ali nganti terkenal ngalim ngoten. Ya. Iku mergo lapan tu dipilih. Jadi Allah nak bayang no banjir Nabi sinten. No. Nganti banyu ora nurut mbek aku. Mergo nak banyu ku nurut mbek pangeran ku tertib, no? Nak tertib ku ora seru, napa? No? Napa mboten napa? Seru. Lan dari Sidina Ali ku kowe nak gambarno banjir zaman Nabi Nuh ku maca ayat inna lamma taghal ma. Banyu awas sampeyan taghal, taghal ku lajut. Dadi sawur-awuran. Lha ya banyu ku dasar ta kaya apa ya? Kaya segara sing ombake besar. Asal polanya jelas malah kena geus lancar. Mergo polane jelas, jelas. Wes ada satu kaya pangin, mas asal polane jelas malah kena golayangan. Ombak sing dasar kaya apa, nak polane jelas kena nggo selancar. Tapi nak polane ora. Nah, banjire Nabi Nuh ku toho, inna lamma tohol ma. Banyu ku ladut, wis ra nurut wae. Waktu ape masang perahu ngewalor jebule ngidul, bar ngidul medun, bar medul munjak, wis wong ngawur. Nah, mulane sing iso nyelametno prawane Nabi Nuh namung Allah, mergo banyu iku ora iso dijak komprom, ngawur, pas iku pokoke ngawur. Disebut inna lamma taghal ma. Mulane ora ana wong pinter ning bab-bab niku kok sidin ali titik lah artine lafadz dipilih pangeran niku. Iso mbok bayang. Napa iso mbok? Dadi Allah nyifati banyu ning Nabi Nuh inna lamma taghal ma. Amalnakum fil jannah. Jadi toho, nama toho itu mana nih? Umpama banjirnya Nabi Nuh kok ijek tertib, apapun dasar ijek tertib. Sama nih gue nganggo kayu sitok nih sama. Untuk ban sitok tipe tergandeng nih. Tapi nak baju gue toho, entek no ban nih mana nih? Entek no. Mereka redaksi ini gue toho. Jadi gue pinter tenang. Angin ya podo ya. Angin itu dasar tau kaya apa nak tertib bisa diantisipasi. Bawa tanduri wit, bawa kaya ngisor bumi mengkurep kopi, pokoknya bisa diantisipasi. Tapi apa nak gawe adab tuh biri khin sor sorin atia ata maknanya itu ya balik loh. Wakai mingkor yatin atat, atat itu maknanya balik loh. Maknanya wa atau utuwang dabiro, atat itu maknanya balik. Lah angin sih dikongkon pangeran, ngerusak kaum hati itu angin sih balik loh. Gimana ini? Wong kok dijotosi wong soleh, jotosi nih wong soleh nganti piye? Tapi jotosi Gus Habib, geng montok itu, dong ya. Podo-podo cerita dijotosi, ya tak balik dia. Orang-orang cerita ya. Saya itu dijotosi, dijotosi imam masjid, ah imam masjid, abe watok-watok, tak nganti. Tapi nak dijotosi, acur, jotosi wong frustasi apa? Pedagang apa? Samurai. Waduh, paham Mas.
caiku berdijotosi preman. Oke, banyak lho, tuntas ya? Berdijotosi imam masjid, guru madinah. Ya bener ya, istighfar toh, berdul ora banter. Astagfirullah. Bar gua njuk sepura barang, repot ya repot. Iya ya bener saya. Tapi nak, iku pangeran. Jadi apa birihin sorsorin ati ya. Iku Imam Sayyidina Ali, dawuh Sayyidina Ali ku kowe nak kepen delok. Kaya apa bandange banjire Nabi. Kaya apa ngawure angin sing rusak kaum. Terus kon maca ayat iku, birihin sorsorin ati. Sorsoru swara sing gemuruh sing acak. Berisik swara sing mengganggu. Ati ya maknane lacut. Ayo terus akhirnya gara-gara si Dinali itu terus ono ulama-ulama sing nekuni alfat Mas. Alfat itu sing dipilih Allah iku ora kok awur-awuran ta, Mas. Ada masuk Allah milih sabun apa? Milih sabun, milih toko, milih ati. Oh, jadi kena ketemu malaikat Jibril sana takut ya ketemu wis maca Quran. Kowe ku tak takoki kowe wong apik ta elek kok malah maca Quran. Mboten aman. Kula ngaku saleh jenengan ora pati ngandel. Ngaku wong apik nyatane kula kiai, Cak. Ngaku wong elek nyatane kula niku kiai. Tapi ngaku wong apik kula kiai lho, kula nggih kiai sing tak entuk niku mun ngentekno ganjaran kula. Oh, ngentekno ganjaran ngoten lho. Ngawur iku. Penak kiai tak entuk ngentekno ganjaran kok ngentekno hisab apa enak kok. Ini enggak usah dihisab. Bocok kok ora Jawa ora Arab. Penak kiai tak entuk ngentekno ganjaran ngentekno hisab. Ganjaran. Ngentekno ganjaran. Oh, kakan ngomongi wong, jadi nggak biasa diomong. Ya eling-eling, kan aku pengen selamat ketemu Malaikat Jibril, ketemu semua. Barokallahu fi biadilmulku wa ala kulli syai'in qadir. Wis tak takok iso le tara soleh malah maca surat Tabar. Sing mesti bener iku tabarokal. Allahu dzat sing penuh barokah. Sing Allah iku biadil. Ya dil mulku Allah iku sing ala kulli syai'in qadir. Ha nang bantah. Wah, ya ora iso dibantah nek iku pancen yo tenan. Lah nggih kula golek sing tenan-tenan mawon sing. Lah iku sirine kena apa pantese wong ngapal Quran ora mlebu neraka. Mane wonten wali mati jalukane sida. Kula nampun kapundhut terus angsal maos Quran. Ana wali dikandani swarga ngene-ngene takoke pangeran, kula sesek saged salat. Oleh-oleh nek ben salat. Mergo dekne ora iso bayangno. Ngamal ning arepe pangeran liyane Quran mek maca. Dadi walhasil intine golek amal sing umpamake ketemu pangeran wis pantes. Kowe wani ning arepe pangeran para hadirin. Para hadirin hadirat rahimakum wa. Usiku manafs ya, ra wani yo. Lah nek maca Quran kan. Allah iku sapa? Ar-Rahman, Allamal Quran. Allah iku sapa? Yas'aluhu man samawati. Allah iku sapa? Lahul asmaul husna. Allah iku sapa? Falillahil hamdu rabbis samawati wa rabbil ardi rabbil alamin wa lahul kibriya. Kan penak. Wes kula mboten niki cara kowe ra seneng aku tenan ra tak warai. Yo pokoke wis men. Lah nek kowe ra piyeti pinter kaya aku wis maca kulhu lah sing aman-aman. Wis penting maca Quran. Maca tabat ya dia abil ya oleh pokoknya sementing kok. Sembaling ya. Jadi kula niku jog tambah tuwa ini cerita. Kula riyen Mas iku nak maca wal baqiyatus sholihatu khairun ditafsiri kulo amalin sholih koyo luwes setuju. Mergo luwes umum napa? Tapi kula niku saiki luwes setuju sing tafsir tafsir konvensional wa ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah wa ya subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Tak angen-angen kula luwes penak napa? Jadi ketemu malaikat malik apa-apa hak? Maca la ilaha illallah. Ngene kula riyen teng MGS udah kanca buling. Kok pertanyaan apa itu la ilaha illallah? Nyalahne iki murtad Gus. Rusak. Rusak. Lha iku nyata lho. Mane digarap ora gurih aku masuk teng piye, Cuk? Lah monggo nek badhe nyalahno. Akhirnya gurune ora kurang pasal, Mas. Gurune ora kurang pasal. Ya yes, kon maca kitab. Ora iso lah. Kan gak pertanyaan lah. Bisa zaman zaman Rupati ya wis yes, ngaji model kuno lho. Ngaji model kuno kuwi ya penak. Kiai dhisik iku bayangno santri ku misale 6 iku bayangno sing ngaji mok loro dhisik kon kiai iku saking seringe cah bolos. Misale di santri 6 iku bayangno sing ngaji mok loro. Awale ya ning desa sik ngono.
ning desa misale iki santri ning madrasah 10 iku mbayangno sing teko piro? 3 ya. Dadi awale targete wis minimal, Mas. Mergo mesti kecewa. Iki crita teng desa-desa. Enak ning padha-padha hidup nggih saya disiplin. Kan ya benten kondisinya apa? Ya kita tak warai ya ben sampean ngerti kena apa Quran iku nyafati, kena apa selawat iku nyafati. Kok kalimat sing ora iso dievaluasi bahkan oleh malaikat Jibril. Ana masyhur kan sampean delok ning ngene fadilah surat Tabar. Surat Tabar ku sampean delok ning ngene mengke nak eling kula waca malih. Masyhur ning ngene tafsir Ibnu Katsir surat Tabar. Wong ku apal Tabar Mas tapi fasik. Mung karena akhir kan main plang-plang ngene iki hanya punya kemampuan nyiksa Mas. Ora di kemampuan apian dene menyang ora didesain kon apian. Dhewe ora tau sangu nyangoni wong bareng mboten nate wong sing digawani godho dene. Ora digawani kurma. Dadi anane ngamuk ngene apa? Wong enggak didesain untuk iku. Malaikat Ridwan walian Mas, kon go godho ora iso dene. Apian. Bareng ketemu fase iki ya, wonge apal surat Tabar, apal, apal tenan. Dijawfih manane apal. Wape duwan temi. Masyhur terus surat Tabarok muncul ning teng tafsir Ibnu Katsir Tabarok muncul. Kena nuduk wong iki padha karo nuduk ya. Tapi wong iki fasik. Tapi jare Tabarok ana fi jawfi. Aku ning jero wong iki. Surat Tabarok ya wa Tabarok alladzi bi yadil mulku wa ala kulli syai'in qadir. Bantah-bantahan aja. Tapi tugasku nabuki wong fasik. Kowe wani nabuki kalammu. Ya ora wani. Lah ya aku ning wong iku. Ngene kudu apal iki cerita sing rapal-apal ben tobat. Pemenang sing ngapal 30 juz kok bedene ra karuan. Tapi masalahe wis tok akeh wis mari isap ora. Mari masalah duwe lho. Entuke akeh ya. Akeh banget. Ya. Walhasil dibantah-bantahan terus. Tapi aku kon nutuke wong fasik, tapi ana fi jogi. Aku kalamu wah iki fi. Lah kowe wani nutuke kalamu ya ora wani. Ya nek ora wani ra usah, tapi aku kon nutuke wong fasik. Walhasil terus Fata Khosoma ini tukaran malaikat Mungkar Nakir di Quran ini mau tabarok karena ini kalau boleh riwayat sing kulhu cah ben mlebu kabeh tabarok ngapala lumayan ya isek piro rong halaman piro rong halaman tau nggih sing halamane ya saya rong halaman seprapat ya, lumayan ya cara utep pas-pasan wis bingung kul aroa itu mesti bulan baleni ya aman-aman bar judul aku mecek baleni nah yarzukukum Mas Daro aku ya. Mantan-mantan wong bingung wis tau. Akhire matur ning pangeran. Matur ning pangeran terus dari surat Tabarok iku ning crita iku ning kitab Ibnu Katsir. Jika saya tidak bisa mensyafaati orang ini, famkhuni an kitab. Saya jangan anggap kalammu kah. Gak ono gunane diarani kalammu wah jebule ora iso nyafaat. Kowe ngancam aku jare pangeran. Wis pokoke ngoten, Gus. Yes, pek-pek maksudnya wong iki pek kowe wong karena terus tinggal-tinggal. Iku terus masyhur. Syafaatul Qur'an iku daf'ul adab. Apa? Nak syafaatun nabi ku ikhrajun ummah minal adab. Mulane wong Islam ku bena syafaat. Dadi nak syafaatul Qur'an wong ora sida disiksa. Nak syafaatun nabi wis disiksa iki iso dientas. Jadi gimana wong Islam duwe dua syafaat. Aman kan apa? Lah sing buru syafaat ya wong genep. Genep. Ya ben ge ngerti lah. Ya dadi kaya ada Abu Hasan apa Asadi. Untung apa mau ngendikan wa kunu ma'asad. Warka'u. Nah cara kowe kon wa kunu minasad ngono rezekimu pertama kok bodho ni. Untuk bojo pertama ya kok sawangane kafe di masa depan sawangane calon mubaligh sawangane bisnis samurai prospek wong tuwe bojo pertama kok bodho ae jajal ke ibadah apa sing ora berangkate bodho dikiyekno pura-pura saleh le Mas tetep apa ae jajal ora ka ora ae jajal pemenang es toko kok itu pencitraan apa? Kenapa gue jatuh Mas Dwi lo wanteng? Hasut deh. Apa apa deh? Ngelirik sih deh.
Eh sak terus nah, soalnya sementing ngerti maknane apa? Asli maknane sapun. Dadi ora adune diaduk-aduk, ora level e di. Dadi nek kowe entuk syafaatun nabi berarti kowe kok ora saleh, mbek nabi disoleh. Mergo barokah kramate utawa mukjizate Kanjeng. Kuwi jenenge apa? Syafaat. Sapun. Pun. Walillahi lan iku kagungane apa sarasan maute apa wae fis samawati kang dalem propro langit wa malan apa wae fil ardi kang dalem bumi. Eh huwa tegese uti Allah iku malikun dat sing miliki lidzalika eh lidzalika samawati wal ardi. Wa min hulan iku setengah sange ma ad-dalu utawi wong sing ad-dalu te wong sing sesat wal muhtadi lan sing tok petunjuk. Allah iku pokoke yudil lumayasa wa yahdi lumayasa. Ayo sik cocok ra cocok wae nyifati Allah ya yudil lumayasa wa yahdi lumayasa. Tapi nak kue wong apik nyifati Allah ngene ku nunjuk no Allah lahul kudratut tamah. Ora malah isnadul idlal ning Allah Subhanahu wa taala. Ya kue nak wong apik ketika muni yudil lumayasa wa hadi mayasa kesimpulane Allah lahul kudratut tamah. Ora kok malah janggal kok mutazilah. Gimana ini? Allah nyuruh baik kok malah dia sendiri yudilu. Maunya apa? Oh, udah fasik. Ora ngono cara berpikir ora ora ngono. Iku nunjukno nak kowe iku bergantung ning Allah. Ora usah mbok terusno napa? Ora usah mbok terusno. Tetep kita jaga hukmul adab nak ketika kita sesat ya famin nafsina dari diri kita. Paham nggih? Tapi nggo nyifati Allah al-qudratu tamah kowe kudu muni yudil lumayasa wa yahdi mayasa. Ki ora usah komen mau. Allah iku nglarang sesat. Jadi gak mungkin Allah iku ngersakno sesat. Mosok nglarang ya ngersakno. Itu logika sing dibangun apa? Mu'tazilah. Bapak muni ku kita ras pendapat muka terus jadi parado wis ora usah ngono wong muni di lumayan saya dimasak pokoke lahul kudratut tamah titik wis gak penting ge mikir liyane lha yo melane Quran suben waca ae ora usah jalalen ya Quran waca ya Mas ora usah mergo nek ketemu pangeran di lumayan saya iki hadza kalamuk hadza wahyu wis selesai kira perlu berdebat makna dalik piye malah panjang ka alal mu'tazili wa ala ahli sunnah malah koyo tes kenaikan kelas wis waca ae di lumayan saya di lumayan saya awalis tu kayak pas semaan ya mas ya cuma nak ketemu pangeran nak waris saya mau tak kau imalikan malik peninggi saya tak baru kali ni dia tunggu kau wala kulisian kau ikut tak tak kau peninggi kok malam mau cokor kau ikut malaikat orang raguna ni mau cokoran malah panjang orang arah deh malaikat tadi orang mau maca Quran tetep deknya kena khitab fastami ulah no fastami ya kan wa idza quri al-quranu kan khitabe wah malah dibentak orang mungkin tak jamin orang mungkin aman aman no aman aman ya iku sing dimaksud innallaha la yu'adzibu qalban wa al-quran dadi ora bakal nyiksa ati sing dadi ada tiba ada duit ngono kula seneng, kula apal Quran kula bangga, paling enggak kula apal. Baqarah ngene, Nisa. Ora apal bentuke dolar no. Nek kowe kan apal. Pecane piro dolar wis roh. Angger kiai diundang ning luar Jawa wis roh pecahan dolar. Wis paham roh. Iki sing ngaji ning majelis iki sing ra tau nyekel dolar sampe sing tau akeh ndi. Orang tau, guru-guru madin urung ya. Gak kelas. Ustaz jangan dolar ya? Sampun. Wah, ya kiai tenan. Mulai uang Brazil fiktif ya. Lu mesti sering jangan dolar. Ya kiai nak, kiai tenan. Awe. Singapura ta Amerika? Apa tahu kafe? Wah, yo, terus ki. Kau di Singapura mau ya, wah, Singapura. Ya, so kau so nak neng akhirat neng mahsyar ya, ngentah ini suara kontrol kau ni dari sebab. Mau topo kau nolak. Beleng, sekali keliru malik aku, aku nurono ranguniku. Misalnya batin ini buat akhiri walas dulu dulu. Akeh lho kiye-kiye maca la ta ka opo sabih sing gurine kok beda. Muser kabeh ra karo-karuan. Karo maca tabarak entek apa aman ya? Aman. Sing akeh jejer aman. Sing pertama apa? Jundun.
aman hadal itu jentulakum ini rekal firu nafiru terus aman hadal itu yarzukukum inam saka rizqa bala jufi utuwim terus amma afama yang masih mukibana itu bolak balik semuter lah karo-karo wakilah bersulatum nalawalin mestinya was wae wakolilun cik wasulatum lo kado-ado yasin lo yasin ingkana teh was wae faidahum jamil ladena mustorun itu balik komitun jari singguri wah gak barbar wae mukdoru cik komitun kul ya ya kul ya ya gak gini aduh. Wah repot. Malah san sedurunge seralanya iki. Sak ndhedhe-ndhedheke wong lanyah iku tetep beda apa? Iya, maksudnya sak ndhedhe-ndhedhe wong lanyah mah lumayan tetep. Seralanya ndhedhe tuntas. Wah, alasan tok.